ya. Doang ayo,
Buka ini mau bareng saiki bareng. Pripun? Ditutup ya bareng. Oh nggih, bareng-bareng ya, Pak. Yogane tumut mboten? Semoga. Oh, monggo. Mas bareng Mas. Monggo nderek sareng nutup. Nggih, ditunggu nggih. 1 2 1 2 1 2 1 2 3 Aku ngerti, aku ngerti janjimu. Nuwun Pak MC kalau niko gini pun sewu gini niko sana sopa RT 19 niko